pikire elek nek golek bojo dhewe-dhewe prinsipe nau golek bojo prinsipe wedok urip kok Mas. Ayu wa Sugiya yen mati separo nggo apa? Nggih ngoten lah pokoke. Lah iya, kowe areng ngenyek aku. Ah, lho wong mati separo nek ayu kena nggo sawangan. Lah mati separo digarap apane? Apa? Ya ditemplekke tembok iki. Lho bojomu ki wong apa poster? Wis apik megamu aja golek wong ayu lan wong sugih, golek wong sing kepiye, Nduk? Ping telu pangkat derajat. Oh, pangkat derajat. Nah, derajat kenane nguncat. Bondo kenane ngonyo ngono kae to, Reng. Nggih, nggih. Iku bisa Galik-galik ngene iki wong tuane seneng. Iki coba nek gedhe dadi wong wedok wandan. Tegesipun wandan, Wong kulite ireng kuwi lho. wandan kok kulite ring Wong wandan iki wong kulite ireng. Ning manis ngono iki jenenge wong wandan. wandan, ireng manis. Heeh. ora apa-apa, sing penting bolane sing dagel. Iki. Tapi ngriku ireng tok. Ireng tok. Kowe iki sing ngejak sapa kok mbolo kae iki kowe sing ngejak sapa? Mboten, maksudnya nggih sami irenge tapi niku ireng tok, ngoten lho. Mboten kadek manis, mboten kadek napa-napa. Piye kowe piye? Gur ireng tok. Kowe bareng dikonoke karo Om Purba ngeper ngono kowe. Ya ireng manis kok ireng tok iki lho. Mangsamu ki aku ki ireng-areng apa piye? Wis ta wis rasa melu Om Purba, melu aku kowe. Melu nyanti wong sampean ra ndalang kok. Loh, tegese kuwi bengi iki kowe melu aku. Kok tak jaluke panitia. Kurang mbok meske. Bener Ding ka, aja melu kono. Ngopo kok mau dagelan apa kok nggawa gawan? Lho, lah kok menawa ndawake dingklik-dingklik esiden tak ya iso aku. Kok iki kene iki kok nganu ya kengiriten. Iki lah anggaran wayang iki kan gede to. Kengiriten. Kok ngirit? TV kok diparo gitu lho. Mbok ya sijisan kok separo tok to iki. Wah. Tetep luwih penting aku. Wah, penting. Alah iki mbok rasa disoting wong sing ketok mung gulumburi tok kok. Ayo Dok, tetekna Dok, sayang. Aneng sambang serah wongan kapi lot mereng. Ayo Nduk, wicara kang manis manis. ya apa kuwi? Ki cengkok montor mlebu mega ya. Marmane den Apa ga langgam apa ga? Langgam hati-hati nggih kenging. Iya, ya hati-hati ya. Ayo joget, Reng. Ayo ning kene apa kon olahraga?
sing jenenge Nikelwarti iki kuwi. Pundi niku atiame? Wah, jan trondolo kowe temu ndi tiyange. Ayo wong golek dhuwit ya jek ning kono to, Kak. Lah kok mendelep. Wong niat ugur cilik kok. Ayo mendelep wong berdiri sejak 1918. Ya mendelep wong ilang no wong kedalaman 3 meter. Ngadeg kae kok. Kok kebablasan gak? Keram kok, Mas. Setruk bene punan. Pujimu lelek kowe iki. Lah tak koyo sampeyan gek ra apa lek ra setruk. Ya aja ngono to, Gak. Aku ki gawe mareming atimu, kowe nembang tak jogeti kok malah dipuji-pujake setruk. Padha sak petarangane kok pujine elek. Ini bareng wis saya gede saiki dandanane barang reng. Moncer nganggo kembang barang. Nganggo kembang. Sesuk kuwi kembang sesuk dipasangi pot ya, Dok. Dadi gen saya rame. Kembang mlathi. Wah. Nganggo diblawu barang mripate. Wah. Pipine tambah loro. Endi? Ngisor janggut karo kene. Pipi kok nang isor janggut. Lemu, wah ya, sip. Pokoknya Mega nomor 1. Dalam menyuarakan tembang. Apik banget. Ya iki bakale the best Waranggono sok ben iki nek ora ngati-ati sok kondang iki dadi pesinden yang berdampak sistemik. Kok le kena dampake sapa kok sistemik iki lho. Sinden berdampak sistemik kok keduren. Lah apa? Kok dampak sistemik jar instruksi ketua. Malah ora barbar instruksi wae. Nggih. Wah jan ngalah-ngalake sing pini sepuh nggih Dek Mega. Wah ya. Seneng. Wajibipun kula wentah benjang kula titipaken panjenengan, Mas. Nggih. Niki wau ugi diaturake kalih Bu Nur Intan. Rawuh. Rawuh. Nggih, sugeng dalu. Wong sesepuh nggih. Kalian Bude Halimah saking Kediri. Nggih. So Romo Ibu sak Gutrah sederek-sederek sedaya. Monggo Bu Halim. Nah. Nggih, ugi mbok menawi rawuh sederek saking Pak Armoko nggih sugeng dalu. Wong dalemipun caket mestinipun nggih mirsani. Nek lenggahipun menawi Pak Armoko wonten Jakarta. Anjir sederek-sederek lah sami mirsani nggih sugeng rawuh kadros badhe ringgitan, Pak. Nggih mboten dangu malih kinten-kinten. Ning sanes kula udu kowe reng ora. Tanggal 17 iki aku pas prei iki. Lah wong prei lah aku ya prei lho ngopo to? Ku ya dudu kowe to dalange. Udu. Oh. Muga-muga batal. Batal dalange kono tetep ringgitan awake dhewe ngono lho. Ya ora ya muga-muga terus berjalan. Nggih, namanya wayang itu sudah diakui UNESCO kok. UNESCO. Mula Mbak Kate Emerson keroyo-royo saka Amerika, saka Jakarta mergo ngulek-ulek wayang niku Kak karena memang budaya wayang itu ya adiluhung. Inggih, matur sembah nuwun, Mbak. Kitsi. Cik apa? Kitsi. Kitsi. Kitsi Emerson. Emerson nggih matur. Iki ngarani kleru kok. Kitsi Remason iki piye? Emerson. Yai Amerika ingkang sampun sudi anggula wentah ringgit wacucal utawi kesenian Jawi umumipun.
Nah, wong piyayi Amerika wae kersa mosok wong Jawa dhewe sing duwe ra gelem ya, Mas. Iya, sampean ya arep wayangan ning Amerika tur kok, Reng. Nek ning kono ki ora seneng nganggo dagelan. Terus sing budal kowe tok. Lho, apa kowe arep ndagel piye coba? Apa menguasai bahasa internasional? Lho yes no. Oh, yes no piye? Yes no ki piye? Nek yes ya yes, nek no ya no. Lho ki Inggris tak campur Jawa, yes no. Lah tegese piye yes no ki? Iya no. Waduh.